Krishna Arjuna. Krishna Arjuna. Serangan di
terah ya unik. Lah wong reokan dicepaki selurutan lumut tok. Iya sini terah dingge ganongan. Rene Gus Mik mundi. Wong iki terus ora sing gemik terus. Saya mas ngadeg mas. Mas, saya ngadeg saya. Sik. Yo, ya ora apa-apa. Sik. Rene Mas Ageng iki lho penak ora nggih kabeh. Heeh. Pak Mas kurang Mas iki nek saklare. Alah ganongan nek pekok ya ngene iki lho. Muni lho. Samene biyen. Monggo ya nyilih lah. Santai ae. Ora apa-apa. Tanggapan Harimau Tenggara. Asli desa asli tanah kelahiran dari Melarat. Tanggapan yang ngene dhewe santai tenang. Santai. Karo pengrawite ben Tenggara. Iki mau sangat istimewa. Ya kok iso. Penontonnya walaupun hujan, jobo hujan, kene bakul pentol wirawiri tok. Kuning karo bakul es. Penontonnya tetep bak. Serangan aja kok omongne ya nyapa nek enek tontonan ngene iki guyu prukune luar biasa, antusiasnya luar biasa. Matur suwun Pak Mas. Iki kok sitok sing ora enak kae nyapa madhep ulun kae. Nguyuh. Masyarakat Sarangan matur suwun. Serangan ya matur suwun kabeh. Dalam acara Hari Sunatan Mas Rofik. Apa? Hari sunatan Mas. Hari pernikahan. Lah wong sunat kowe. Aku ning kene isin, Gus. Lah nyapa? Mantene karo ganonge bintang tamune kalah ganteng aku. Gadi dhuwur putih ae ngono. Ning mau disipingkul ngene. Ya, aku Mas Rofik gadi dhuwur karo Mbak Laili. Ya, coba jenenge Mbak Laili nggih. Laila. Weh, tenang. Meriah sekali. Luar biasa. Dayoe saka Jakarta ya enek. Direwangi mulih menghibur masyarakat Serangan. Tumplek blek ning kono ya medeni, Gus. Ora apa-apa. Ngapa? Yo dhewe iki ya kudune totalitas ya. Nek enek ngono kuwi aja tok sisi. Ora di sisi piye to? Yo bablas. Oh iya. Piye? Si penting masyarakat kene iki terhibur, dicepakne jadil bintang-bitange. Wah, reok. Komplit enek piro iki? Lah akeh. Piro Mas datane jadil? Piro Mas? 1. Jadile datane nek 30, Gus. Oh, kuping bosok kowe tak. Piye? 21. Lho, sing 7 wong pawon urung dipacake. Wong pawon ya aja kok ketok. Tanpa wong pawon awake dhewe sing ngedangne sing gaene soto ra enak. Oh iya. Yo, iki kok jadile kabeh digelakne. Pokoke wong pawon ya digelakne. Semangat. Yo, Mas yo wedi. Mas saliman sih. Karo Mbak saliman. Ya. Satu. Saliman, ya. Aku wis saliman. Oh. Candolnya Pok. Leng, tak tilik awakmu tilik enteng satu dhuwur ngisor dhuwur, oke, sikil dhuwur, oke. Sing tuwek-tuwek ya ora kalah. Minimal 3 jam. Oke. Yo. Hoi. Osto. Weh.
Lah kowe sing tekan sikilmu lho. Lah kowe nyekel burung. Ngene, aja nganti cah cilik. Enak basane. Mana sane? Iki bocah greget nih, Gus. Senengane bengi kegiatannya mulut manuk. Lah iya. Dingi lho ning lor kono ya. Nyapa? Demok iki talasne urung mari lho. Kowe Urung mari talasne. Aku tak cepaki. Cah cilik kan gak apa-apa to dhuwur. Lah berane wis cah gedhi sing nang dhuwur kurang ra sopan. Aja ora sopan barang Gus aku. Kowe engko tak cepaki. Kudune cah gedhi sing nang ngisor. Ning isor. Ya apa sih? Balik los, dibalik los. Hei, apa sih sikile dhuwur? Sikile iso. Saiki gendan iki. Wes, umat. Wes. Napa le? Mumet le. Batrayan, Pak. Baterai entek. Mangga sing badhe ngesakne. Terwelu sak kandange bisa hubungi saya. Wong areng ngapusi tuwek. Gus. Donyo mas. Mas Legu saking Rulu Majang monggo.
minune sing duwe nganten. Wer 50.000, Dos. Oh, sing ngaji. Aja layan. Oh, Wer 50.000, Dos. Oke. wer. Loro tok. Wer yo kan aku mang. 50.000 iya. Wer. Tos, 50 iki. teko wuwuk, Tos. Goblok. Ayo, maju. Wer 50.000. Tatok bilang, dang tak de. Saumpama aku koyo Kerja. jarine wer 50.000. Iki satu. Oh ya iki lho. Kowe ki wong gerak ra ketoyo tak cilik. Satu deh. Wer 50.000. Aja kukur-kukur. Lah, wer dalak kukur-kukur. Wes tondang satu. Wis tondang satu ora ki. Bareng sik torene wandang satu wer 50.000. Wer. Aku sih magerane wer-wer 50.000 wis satu sing bongkok kaya kowe iki lho, Dos. Hapus ya, iki wer. Aku wer. Kowe urung. Iki wer gak mau. Mangkane kerja. Ya gak makan mau kerja lele apa ndelok. Lho iki wer tenanan. Mesti Dos. Boleh tenanan wer. 2.000. Wer yo. Ayo, Yos. Yo tabuhan, Mas. Terus. Aku rong cair. Ini rong cair. Iya. Kowe iki jane nyapa to, Yos, terus suwi. Kuwi jatahku lho, Yos. Aku rono kowe. Inalah sabirin. Apa ki? Kowe rono to, wis tak jumuk to. Lah enek turane. Enek turane berarti tak jumuk. Enek turane kok. Terima kasih Pak Over. Memang mantene wis. Mantene wis. Jun. Aku mantene wis. Werono, Jun. Memang mantene wis. Wis. Yo werono. Kowe Mas, manten wis siap entek. Entek jare, Gus. Entek. Bagian kula kok telat. Telas. Nggih, alhamdulillah. Kok mboten napa-napa. Apa? Lah, mboten repot-repot, Mas. Nggih. Saestu kula. Niki wau nyangoni bodo to, Mas? Nggih. Oh, nggih. Jenengan Mas Agus, jenengan sangoni tahun 2017. Napa? Oh, iya, Gus. Bos Adam. Jakarta. Jakarta. 45 tahun di Jakarta. Iya. Arep nyawer Bos Adam. Iya. Jumukan, Gus. Satu sing ya. Aku nih. Iya. Apa aku? Mas Rais. Nggih, Bun. Lah. Lah aku nyelok kae. Ah, Bos Adam, yo, Bos Adam, Jakarta. Yo.
tepuk tangan. Tepuk tangan. Iki kleru. Bos Adammu moro. Wes. Nyapa rasa musuhe? Lah ora. Bagiane cak gedhi iki. Wis dorong aku lho. Dorong. Mentolo aku nang kowe iki. Monggo sing badhe. Wes lho. Kancamu ambekane kok mentok kok ngene. Wah ora kok. Aku rada arep kok iki ya. Bos Adam mau lulus. Ya metu. Yos, jare lu orang Jakarta nyawerna 10.000 ya? Apa-apanya? Hah? Bos? Bos? Hah? Nah, ini dadaan toh mas? Lah neng kono kok wesan kok? Sudah pun lagi? Kowe iki yo aja ngono. Lah kowe ngentut lho ya. Lah kowe mlebu. Lah mlebu pas kentut lho. Mak. Ora entuk apa-apa mak kuwi. Ora apa-apa. Mas Rais, bahagia selalu. Ya selalu. Alah, ora sare repot repot Mas. Tep tep. Warna. Oh, nayo.